nglakoni salat. Kaping 5 munggah haji. Kamu sekawane kelewatan. Bocah ngomong, aku diwike mawon to sindene 4 5 ya to. Amene ngerti terus kok. Kaping setunggal maca sahadat. Angka kalih salat 5 wektu. Siji maca Quran. Maca Quran sak manane. Lah, rukun Islam apa rukun Islam apa rukun iman? Ora tekan iku, Mas.